aja mbok owahi. Aja mbok owahi. Piye? Lan kowe kudu eling. Kowe iso lungo kursi patih kowe nek ora dicoblos kawula kowe ora iso lungo kono. Piye? Mula apa sing dadi penjaluk ing para kawula kuwi? Turutono kepengin gadah kegayuhan ngrukunaken dhateng tiyang sak jagat mriku. Utawi kegayuhanipun Sanata Prabu Tontongson kepengin sanget nyumurupi jagat mriku sami rukun tebih saking raos pemangsaan. Tentrem gesangipun sesami-sami ngraosaken bilih titahipun Ngubotara. Purpuri sang murbeng rat ning sahanan ningkang mering kanang sing kasih Buko kang sawetung Iwang kanang mamut lengo Narapan serimpi pedoyo kayap sagung pro putri promosi itu.
Awit no mas tuslat meringwang jagat karono siram tondro kawisi saning di sono sono sinawung lang lopes temasus tantun lampai budo jinandur tutur katilo tulo tulat milap ting baratio binur sitong upomo pranis koro karono giyat iyun jaman purwo binarti tameng laloko nanggo tekap pasane nggo bito kang mundeng yen palambang patung mbok tumpo marma bangga panggung panggung sang murweng kota sedo biar dumadining wayang purwa kaning kondo linare runtutin boso dungai gunung musuh rosa linarasa yokaraos mulat sailohan rosa wani purhing diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilo koco jarwe usar nakup caing cari kolo becik us gemelan junung bagliran yukus jatin amin sani bagliran ringgit purwo suryo tondron darom yang kartiko pinuru boko jatin ngawoso sahari ratri hangi diri bawono purwa tekeng duksino gilir gumanti tangko kembo tempat tadi pekangan ing dino sasi warsi windukang sarto abad ketukulan tangkar temangkar kaya siram bungkoyo jawa pating kerembia dadyo padani kutu-kutu walang atogo buron wono miang buron tuyo dadyo dana antan kowi calam padang terawakasun arisan duang rawi yang samar balani jagad munggung jagat witan dumung munguk munggung kangrang ini buka rabang merengangah lamun kaik si ayah dilat dilato bumi soyo danu soyo danu sumunur sanggi wangarko katon sama belak kanan kiri ngabang ismu jenar kabar bawah senari sanggi wang basonto tanam dua katon nicu ruyu ruyu hamangku gunung kenggiru moyo moyo pucuin gunung kiri melanggut danu kasih yang teraban cono lenggat lenggut kaya gunung makuto mego tanpa tawis darah tegal sawai anglo suruh kakak pedunti senam bisa sendonan sesindonan mikul garu lukuni hanggiring rojo kayani samaneh onopi rembakan somoro wangi sangi bangar koso yutamu so inggil katus narejakan uskalton melok dengin kiblat papat lor kidul ditanggulot sunari jagat yang samur buit yudho rebut tejo rebut kekuung parang dini dateron ingin madani kekungin projo ing loji tengoro negari ngeloji tengoro negari ngemanjang kunjung pasir pamungin loji nawi kembang ripah karto toto turah harjo panjang berdining dowo kunjung arek dhuwur sineksen kawo dianti alit niwah nalin rumonco negari nalin jeneng waji tengoro tuh nalin jeneng dowo kun carane dhuwur kasih yanilo sarto jembar kulatane padang obori kedudin suryo pandur ratri balu penjesami demenang keganjar malang kawlani paring sandang wong kawitan paring bugo wong kaluwek naliko semantan cintur menunggu dati maku tanik bongso yang loji tengoro meniku tawar nani binastan dosa namaniro dosa rani sepuluh nomo musmes tani jejuluk sanoto prabu bel geduel beh yosang prabu tong tong sot nyoto naliko pepaku ning bumi ingin hanggung jejekakan kau taman nah itu gunung aku akan mendak menarik jalmo lubur datang aku nanti anda mengambil asur yang sesami yonto gunung yang ingin jajan luar ke prapun saat dalam angkai tangan berdutri binung gelap kakawi carito risa juga bikin kencono pinapik sesuatu yang ngawarno telemek babut permadani sinebaran sari sariku sirno sipati ngubotor yang baling nantarikso song sesmito bisano parsa medar pangan ikan perwajib beliau bilang sek genyong abdi antur ngasaling sang noto prabu bel kejuel beh
mangono pangudas marani griya marata kanca ndodok iki kanca jajari kanca maju ndodok nangsep jajari maju sanata paring pangandikan iki kanca ndodok maju nangsep jajari sap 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 Jeneng utamaning nata berbuti Balaksana aku kanjar saben dino ning pasir wakan
Bosono maneka warna peteng ngodyono yang pantra sarwarukma ranggeng manik noro banyo kang so merah kenyaren teco laliwa sesering ati wimbo kekondo amre me tiuping maruto maruto mando mangambar punas ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara songgol duel telih pitik menol menol Patih Bayu Kenara sawetara nggonmu ngadhep ana ngarsane ingsun padha prayogakno nggonmu ngadhep ana ngarsane Sanata Prabu Belgeduel Beh Patih Bayu Kenara nunggi kanjeng sinuwun sesembahan kula sewu-sewu kalepatanipun ing abdi kepatihan tadah wadana mbok menawi kirang ing tata krami miwah unggah-ungguh anggen kula ngabiyantun ngersa paduka kanjeng diwaji sesembahan kula namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah
sumangga ping pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula sanata Prabu Bel kedhuwel bek sinuwun Prabu sesembahan kula. Ya tak tampa gawe gedene atiku. Ora liwat pangestuku tanpa nono ya Te, mriki kula pundi nggo jimat. Dayan ora ing kasantosan sinuwun paring pangestu paduka mawakono kabagyan ing gesang kula. Sira minangka dadi patih kabar kana negara Bel kedhuwel bae utawa kana negara Ngloji Tengara ana ing sandhap padaning Sang Nata Prabu Bel kedhuwel bae aturna purwa madiran wusanane menawi paduka dangu bapa tur kiting praja sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saka abdi akare lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngloji Tengara medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula sanata ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula sinuwun Prabu Bel kedhuwel ben gawe gedhene atiku ora liwat pakaryaning ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna nggon mung adem ngersaning sun ya Te niki sampun mboten kirang prayogi sinuwun kejaba saka kuwi gandeng kana negara Ngloji Tengara para kawula ora kekurangan sandang pangan kabeh urip tentrem rukun matsinamatan daya dinayan kabeh mau ora saka panguwasaning Prabu Bel kedhuwel beh nek ora ana kowe lan kabeh para nayaka kana negara Ngloji Tengara ora bakal kaya ngene kahanane mriki namung sedaya awit dawuh paduka Gusti kula sanata Prabu Bel kedhuwel beh yen ora ana kowe sak nayakamu tumenggung bupati lurah lan sak piturute kahanan negara ora bakal apik kahanan negara bakal ora bakal becik mulo aku ra isin ngaturake panuwun marang patih Bayu Kinara sing wis melu minangka dadi cagak tuwak ing praja ing Ngloji Tengara nganti kahanan praja kaya ngene iki mulo tak jaluk kanthi banget apa sing mbok wis mbok tindakake marang para kawula mau aja mbok owahi tegese ngene nggonmu tresna asih marang para kawula nggonmu cedhak marang para kawula nggonmu tansah isa ngrangkani apa kang dadi panjaluk ing para kawula mau aja mbok owahi aja mbok owahi mriki lan kowe kudu eling kowe iso lungguh kursi patih kowe nek ora dicoblos kawula kowe ora iso lungguh kono mriki mula apa sing dadi penjaluk ing para kawula kuwi turutana menawi sampun dados paduka dawaken badhe kula estokaken kana negara Ngloji Tengara kaya ngene iki ora saka Prabu Bel kedhuwel bek tok nek aku dhewe dandani negara aku ora bakal iso gawe negara sing becik kaya ngene iki apa anggapmu aku ponakane sing gawe urip mriki apa aku purunane sing gawe jagat aku mung menungsa lumrah menungso iku dunungan ino lali salah apes lan mati dina iki Prabu Bel kedhuwel bae lagi diparingi becik iso uga sesok aku diparingi lali aku diparingi luput lah nek aku duwe luput aku duwe lali sing wajib ngelingke sing wajib benerke kowe kowe kuwi nayaka nayaka negara Ngloji Tengara menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat jinuwun syukur syukur betah lho kowe dadi patih mriki pangestripun sinuwun Prabu Bel kedhuwel bek tasih marem kula minangka dados rangka nata ing Ngloji Tengara ya ya wis ngono kuwi diparingi derajat pangkat aja ngersula ngono mriki ngestaken dawuh tumenggung wonten dawuh sinuwun jenengmu sapa lho panjenengan menika sampun dangu kaliyan kula kok mboten apal kaliyan namipun ing abdi tumenggungan saka akeh tumenggung sing suwita karo aku nganti siji-siji aku rapal mula sing gedhe pangapuramu aku ya mung menungsa lumrah mbok menawa lagi lali jenengmu sapa lha nggih kula pun tumenggung Kala Pragalba kok kaya wis kerep krungu to aku anggere ana buta kok Pragalba ora iso gawe jeneng sing apik apa piye iya derek paduka Gusti kula sanata kula dipun paringi nami menapa
tumenggung Pranata Praja. Wah nggih, matur sembah nuwun. Wujudmu buta. Lho nggih. Biyen kowe tau arep ngrangsang keprabuning Prabu Belkedwel Beh, kowe kalah karo aku, tumuli kowe tak dadekke abdiku. Lho nggih. Kowe suwita ning ngersaning Prabu Belkedwel Beh, kowe pasrah pati urip marang Prabu Tongtongsot, kowe tak paringi urip, kowe tak paringi derajat pangkat ora tak kunjara. Ning negaramu tak blengket dadi siji karo Ngloji Tengara. Kawulamu tak kon tiru uripe kawula Ngloji Tengara. Bekasan negaramu sing wis dadi siji karo negaraku, kawulamu urip tentrem rukun kaya dene kawula Ngloji Tengara. Ngono to Tumenggung? Matur sembah nuwun sinuwun. Sedaya awit peparing paduka, kula dados remen bombong manah kula. Ngertoso kados mekaten kula suwita dhateng Prabu Belkedwel Beh. Wiwit rumiyin mila kahananegari kula boten nungsang kuyang lumbuk bentus kados mekaten menika. Ning pomo dipomo. Negaraku kene nek kowe suwita ning Loji Tengara, arepa kowe wujute buta, kowe wiwit suwita Prabu Belkedwel Beh ora kena mangan daging mentah. Wah nggih, ngestahaken dawuh. Upamiyo kidang menjangan regul munyuk lan sak piturutipun ora entuk. Nek munyuk kidang menjangan tok pangan wadya balamu, mengko anak putuku nek kepengin weruh munyuk aku kudu nuduhke sapa? Nek anakku putuku kepengin weruh kidang menjangan mongko sentek dadi panganmu, aku le arep golek kidang menjangan nendi? Wekasan kabes turun kelangan lacak, wujute kancil ora weruh wujute munyuk, mergo kabeh dadi panganmu. Lho nggih. Dikulinake arep kowe buta, dikulinake mangan wulu wektu negara Ngloji Tengara. Wis taken dawuh. Panganing kawula Ngloji Tengara kuwi sego kowe ya ajar mangan sego. Oh nggih, wis taken dawuh. Kena mangan daging ning mateng ya. Nggih, wis taken dawuh sinuwun. Janji aku karo prajurit carate obor gesang kula ingkang sak lajengipun. Syukur. Kang kaya mengkono dadake marem penggalih ingsun lho niki matur sembah nuwun. Unamit pasang Kalimantan bi diwuji. Sampun kinten kula wantun. Sumalono hamunggel pangandika paduka Gusti kula sanata Prabu Belkedwel Beh. Namung kepi kepi raos sing manahipun ingkang abdi kepatihan daya-daya kula. Ngawuninganipun apa to sababipun dene paduka ingkang sinuhun Prabu Belkedwel Beh ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalawan adat ingkang sampun. Mereka mangke badhe ngrembak perkawis menapa tumunten kababarna menawi Katur Netra lawan ingkang abdipun Bayu Kinara. Sinuwun. Wale-wale apa teh? Sakmenane nggon kulo nglumpukke para priyagung negara ing Loji Tengara iki. Janjane aku mung kepengin ngudar gagasan. Ngudar gagasan perkawis menapa diweji? Nggonku gawe negara nganti mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya kananing para kawula atut runtut rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane mau ora mung tak lakoni sedina rong dina telung dina iki mergo wae nyambut gawe para nayaka sing tegen mugen lan rigen nggone ngestokake dawuh timbalaning panjenenganing sun mraten. Ning bareng aku karo kanan negara Loji Tengara sing kanane tentrem ngene iki kok banjur tuwuh pengajape ati utawa jaman saiki nek wong ngarani tembunge cita-cita ngono ae. Dadi sinuwun Prabu gadah kegayuhan menapa, kagungan kegayuhan menapa? Apa-apa kuwi rak diwiwiti saka cilik to, Teh? Mbuh bab apa wae kuwi nek diwiwiti saka cilik dadi gedhe bakale awet. Ngono. Apa-apa ki nek diwiti saka sing cilik dadi yo akeh bakal awet. Apa-apa nek diwiti saka sing cendhek dadi yo dhuwur ora gampang ambruk. Kuwi salokaning piyai Jawa. Ning nek ujug-ujug dadi gedhe, kuwi mesti bakal gampang rubuh. Dadi dhuwur mesti bakal gampang ambruk. Mula apa-apa ki digayuh saka bab sing cilik. Kaya ketentreman sing dirasakke ning negara Loji Tengara iki. Loji Tengara saiki wis tentrem, ayem kawulane mat sinamatan daya dinayan, neng kene ora padha gagas babakan ngapercayan,
padha ngurmati gone padha nindakake panembah iki sing tak jangkah kaya ngene iki. Mriki sinuwun. Lah kanan tentrem ing negara Raja Tengara sing kaya mengene iki, aku kok pengin supaya tentrem ki ora ming mapan ning Raja Tengara. Ning nek iso jagat iku bak katentreman, jagat iku bak karukunan, jagat iku bak ayem. Wong sak jagat padha maji namatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan manunggal padha-padha ngrumangsani urip ana ing bumi sarta padha-padha ngrumangsani minangka dadi titahing Gusti sing akarya jagat. Ning janjane bareng tak pikir gegayuhan iki kok keduwuren. Ning upama wong duwe gegayuhan kuwi nek ora dhuwur nek tumrap aku kok percuma. Mriki lajeng kersa paduka. Nah sirku lho karepku iki ming karep gagasaning ratu Ngloji Tengara, ratu cilik ora kaya ratu gedhe-gedhe liyane. Aku pengen miwiti tentreming jagat iki saka kanan Ngloji Tengara. Malembar tekan negara-negara liyane supaya melu tentrem uriping para kawula. Wekasan yen negara kiwa tengene awake dhewe kuwi padha melu tentrem, aku iso mesthekke nek jagat iki bakal kebak karukunan. Lah sing dadi perkara ya kuwi ming negara-negara sing dilenggahi ratu-ratu sing kuwi pancen wis wegah napa warah nampik pitutur becik. Jadi upaminipun pundi sinuwun? Bloko suta wae blak kotang terus terang ora tak tutup-tutupi sing tak inceng wit saiki ming Ngestina. Negari Ngestina. Kuwi ratune watake Angkara budine Candala. Mongko serati seratine kiwa tengene menungso menungso sing pambegane kaya kepanjingan jiwane iblis. Mula nadyan negara Ngestina kae negara sing gedhe ning kawulane padha sasar susur nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung merga ratune ora menggahalke marang para kawula sing dioyak ming glenduk wetenge dhewe lan senenging para nayaka pendak dina sing dianakke ming ropian-ropian ana ing negara ora gagas kawulane padha melet-melet padha ngelih wekasan padha sirna dadine ora tentrem. Mun iki kula aturi paring dawuh babar pisan menapa kedah kula tindakaken sinuwun. Kula mboten badhe suwala nadyan kadhawan manjing tumangan kinarya sarana rancak menapa dados gegayuhan paduka Gusti kula sanata Prabu Belkedwelbek. Kulo sagah ngelampai diwaji bagus, aku percaya karo kasetyanmu. Lah nek apa sing tak kandak iki cocok karo atimu ora ana sing tak percaya kejobamu kowe Bayu Kinara keparang paduka Gusti kula sanata budhal ning Ngestina keparang paduka elekno ratu Ngestina kon bali marang dalan sing bener kon tumindak sing becik dadi ratu sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu merawisan samun sajaipun boten kenging midhipun emutaken kowe tak wenehi Purbawasisa kowe tak wenehi wewenang nek kowe wedi nantang karo wong Ngestina percuma kowe dadi pati Belkedwelbek. Mriki wani karo wong Ngestina wantun sapa mau jenengmu andang lali aku waduh Pranata Praja kumenggung Pranata Praja tak duwe karo wong Ngestina wani wantun sinuwun bagus. Seneng aku nek duwe bola sing kendel-kendel ngene iki. Mriki. Nadyan kadhawuhan wonten ngajeng kula pejah kinarya tabuk tawring aprang kula boten badhe selak. Tenggo kemawon badhe kula lampahi. Nek wong loro wis padha sarujuk, nek kira-kira ana bobol boroting lakon ana senopati Ngestina sing kira-kira kowe ora kuat nandingi bali yo ning Raja Tengara. Tak ukure diadane senopati Ngestina, Patih Bayu Kinara. Prasto dawatuku Gusti Rosanata Prabu Belkedwelbek kira ana dinten samangke kula nyuwun pamit madhal pasilan ngestu padha menawi sampun paduka dawuhaken lelungsen tak bebakali lebda ing karya lananga juritku Patih Bayu Kinara nun ngestaken dawuh sinuwun Prabu. Thank you.
Adi Tumenggung Jumadung Dawu Sinuwun. Malah iki aku nek duwe nayaka blokon ngene iki wegah. Kebareng paduka. Lah kowe ngopo begogok ning kono iki? Mriki dereng tampi dawa. Aku mau muni wong loro tak bebakali ledo ing karya. Wong loro iki Patih Bayu Kinara karo kowe. Patih Bayu Kinara mengko sing dadi cucuke ngajurit, kowe sing budalke Wadyabala. Wola rak ngaten. Lah itu lho mengaten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Budalke Wadyabala kena, Wadyabalamu buta tok budalke kena. Ning welingku aja mangan daging mentah. Ya, mriki. Ngestakaken dawuh. Menawi dipun keceri jeruk ora entuk. Ora entuk lho niki, lho niku waduh jan ngrekoso. Ngrekoso wae. Wis ngerti ngrekoso kok mangkat lho niki. Nyuwun pangapunten madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya tumenggu lho niki ngestakaken dawuh. Gusti Patih kula dipun tumenggungan Jumadung Dawu. Oh ladal. Gusti Patih nadyan kula ing ngabdi pun tumenggungan Jumadung Dawu wonten dawu menapa saking Sinuhun Prabu Bel Kedhuwel Beh dene paduka wanter pengawinipun saking para Wadyabala kula nok-non kula nok-non. Dipun para Wadyabala buta Jumadung Dawu Gusti Patih. Gusti Patih Jumadung Dawu. Gusti Patih Bayu Kinara kula Jumadung Dawu. Oh, Gusti Patih Bayu Kinara kula Jumadung Dawu. Ini mane mangune nang Jumadung Dawu. Nandur muni ngabaripun kemarin para Wadyabala buta Jumadung Dawu menyanipun Prabu Mel Kedhuwel Beh. Para Wadyabala kabeh ora tak uji boko siji tumuli ngono kang dadi dawuhku. Ngemban dawuh ti bareng sanata Prabu Tongtong Sot. Eh, parang padhi paring dawuh menapa Gusti Patih? Wektu dina ndi ancas sing gayuhanipun Sang Prabu Bel Kedhuwel Beh nedya kepengin gawe tentreming jagat sawigung. Kawiwitan saka negara ing Loji Tengara ingkang wis katon tentrem ayem rukun sanggaring para kawulane. Mula banjur gumregel penggaling sanata Prabu Bel Kedhuwel Beh kepengin gawe niku ing jagat raya. Saka pangandikaning Sang Prabu Bel Kedhuwel Beh kejaba negara-negara ingkang wis padha rukun lan padha ayem ana pirangane negara ingkang watake ampara budine Candala luwih-luwih ratune ingkang hambek nista demen mendhak gunaning para kawula wekasan akeh para kawula ingkang padha urip kecingkrangan urip sarwa kekurangan parandene ora dipaelu dening nalindrane ora liya kejaba mung negara Ngastina. Lajeng para paduka Gusti kula Patih Bayu Kinara kados pundi kerit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung Wadyabala saka negara ing Loji Tengara diketepake aku dhewe ingkang bakal sowan nasaning sanata Prabu Duryudana ngemutake marang panjenenganing sanata Prabu Kurupati supaya bali marang dalan ingkang bener ewadene lumuh digawe becik wegah nampa warah nampik pitutur becik nata Ngastina. Patih Bayu Kinara dipasrahi Purba lan Wasesa. Dikeparangake gecak perang negara Ngastina sartane kudu ngiso ngelingake marang klintuning tumindak nata Ngastina Prabu Duryudana. Wah ladal. Menawi ngaten badhe wonten lampah ingkang ageng. Oh ladal. Menawi ngaten badhe wonten lampah ingkang ageng kula. Ladal menawi ngaten wonten lampah ingkang ageng Gusti Patih. Weh kanca-kanca ngati-ati iki bakal ana laku sing gedhe. Ngati-ati sok. Ana-ana nata-nata ngati-ati iki bakal ana laku sing gedhe. Lan aku ngemutake mriksa gumpara Wadyabala buta. Kena pacak baris saka negara Loji Tengara tekan negara Ngastina. Nanging ora kena gawe rusak. Sartane ora kena bebedhak kebu sapi ning para kawula karang pradisan. Merga wis ana wawar saka sanata Prabu Bel Kedhuwel Beh yen to buta ingkang suwita marang Loji Tengara ora dikeparengake mangan daging mentah utawa gawe pati ning sak pepadane luwih-luwih mateni buron wana dadi panganing buta sabab buron wana negara ing Loji Tengara bakal diupakara supaya besok anak putune awake dhewe iso weruh
apa yang ngaran kancil, apa yang ngaran menjangan, apa yang winastan hidang lan sak piturute. Aja mung mati muspro dipangan pro wadyabala buta. Wah. Aduh, piye iki ana peraturan kaya mangkene iki? Wis distokke wae kira-kira waton kowe karo aku suwita Sang Prabu bel kedhuwel pe. Lah monggo panganen para buta kuwi para bangsaning sato kewan lan daging mentah lak ora dikeparengake mriku lek kados pundi Gusti Pati. Yen ana ingkang merengkang saha pernatanipun Sang Prabu bel kedhuwel pe diparengake supaya ngelungani negara Waji Tengara. Golek pasuwitan liyane. Nek manut aku ndo belajar mangan niwul. Nanyane nek nak pinggir-pinggir manyen bener ngendikane Sang Prabu Ngloji Tengara Prabu Bel Kedhuwel Beh. Nek kowe karo aku sak ngadang kadian Wadyabala Buta iki terus dinengke wae do mangan kidang, mangan kancil, mangan munyuk, mangan wregul, mangan nopo lan sak piturute. Mengko mundak entek kewan-kewan sing gumlarana ing jagat nggo nek anak putune awake dhewe arep takon kancil kuwi bentuke kaya ngapa ndak ora padha ngerti. Nek do takon kucing bentuke kaya ngapa ngertine ming kertas kotak kaya ngono kae. Kuwi kucing monggo kucing sak tenane ora kaya ngono kuwi. Mula wajib diupakara Gusti Pati kula cocok kula matuk kula rumadong ngendikane Sang Prabu Prabu Bel Kedhuwel Beh menawi Wadyabala Buta mboten dipun keparengaken mangan daging mentah. Wala banjur uripe awake dhewe piye? Wis ta, nuwun sewu mengko aku sing matur karo Sang Prabu Bel Kedhuwel Beh. Nek mangan daging mentah ora entuk, nek upama mung ngemut entuk apa ora? Ora potok gundulmu lho. Ya mung dinggo rasa-rasa wae. Mung diklamuti tok kira-kira entuk ora? Dinggo matur Sinten Prabu Raji Tengara. Nah, nek ngono lho. Monggo bawata aturake kowe bocah perjurit niki matur sembah nuwun. Lajeng pangatipun para wadyabala pincang menapa ora ketang sambung obor celintang padha mangkat dina iki mokno ngestaken dawuh nyuwun pamit mandal pasilan sing adati aja kaya bocah cilik.
Hastina Maha Prabu pasang kaliman tapi bina-bina ini loh dini dumawain nawang tuh wanggir ngantos sumengku menanggin ku lah ngantosi sabdo pangandiko paduka anak Prabu Ngestina wiwit tabuh waluwinjang ngantos sanggiwang suryo sampun manjer wonten ing tengahipun parandini wonten wonten wiyot sing pangandiko paduka menopo ingin dipun penggalik menawi keparing yang bopo yang kepantian cemadung dawo pangandiko paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana gantok legudung suwaru gembel sumarante hawela nuwun sewu nggir kula menika ngantos bingung napakaken dateng jejer kula sedaya sami mestani bile Begawan Durna menika dados pujangganipun negari Ngestina kula menika dados panditanipun negari Ngestina iwadene sampun-sampun kaos dangen kula sowan wonten sapa paduka anak Prabu mboten dipun jawil miwah mboten dipun bagekaken anggen kula sowan menika raos kula kadidene tiyang ingkang sampun mboten kagem lho nggih menawi wonten botre-botre penggalih tumunten kababarna mboten kintang sekedhik atripun ing bapa ing saka lima mangke dados soto colok obor penggalih paduka anak Prabu Ngestina nggih kula nenten Yayi. Nadane kang kowe ngawong Gus mangkono iki kemareng kula cumadung dawuh. Menapa ingkang kapenggalih dene ngantos katon rengu penggalih paduka Yayi Prabu Ngestina. Yayi Prabu. Kemareng langu medharaken ing akata dhateng ing roko ngawong Gus. Jagat wasisaning Ugodoro. Aban wonten dawuh Bawa Durna. Wonten pangandika ing dawuh. Kakang Prabu karena ngawong go nun mau panggil ngadau ngeropo ya ini sarang kulo gagas sarang kulo ora arik nalar kulo kulo gelar kulo gulung jebul binang itu nadian Duryudana menika ratu brewu blegedu suki bondo suki bandu persasat boten kekirangan menopo kemawon nanging jebul epek gedoane nun sewu kenging menapa paduka lajeng lepataken dhateng badan paduka piyambak menika menapa ingkang dipun penggalih lamun ten perkawis menapa mawon wonten dawuh setunggal candra ing kelenggane nggo dinten sak mangke menika kula nyumpena wonten ing dinten Sukra Kasih wonten ing kababar kawursita madharing pasumenan boten kanthi kanyono-nyono ora ana mendung ora ana udan dumadakan negari Ngestina kados keblabak banyu beno keblabak banjir gedhe sing nganti ngendhangake dampar kencana negara Ngestina nganti kendhang kapracondhang kabeh para kawula padha nungsang puyang numbuk bentus golek papan panguripan klebet ingkang putra pun Duryudana kepelajar saking negari Ngestina sarang kula waspaosaken saking katebian kadhi wonten kaelokaning jagat jebul banjir ing tumanduk wonten praja Ngestina
boten mujudaken satunggiling toya limrah nanging wujudipun rah abrit bergadak ngebaki alun-alun negari Ngastina. Awan kawontenan kados mekaten menika dadosaken bingung raos sing manahipun inggih putra Ngastina pun Duryudana. Nadyan linali lali tan bisa lali kula lelipur manah kula malah katon saya ngalela wonten ing padoning netra. Kula lenggah ora kepenak. Kula dahar ora krasa enak. Kula sare mboten kraos jenak. Namung dipun bebeda dhateng pasumpenan ingkang kababar kawursita setunggal candra kepengker. Mitra tujaring para sepuh impen menika badhe wonten maknanipun nanging ugi sagedipun sebat menika namung kembangipun tiyang nindra. Kula nyuwun pepadhang. Kula nyuwun warah saking paman Harya Sengkuni menggah pasumpenan menika werdinipun menapa. Nuwun sewu. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula mboten nyana babar pisan bilih namung babakan pasumpenan. Namung nuwun sewu lungguh mboten nama kula menika ngoncapi dhateng kewajiban ing sampun paduka maringaken. Namung ngemuti bilih negari Ngastina menika wonten tujangga. Inggih menika Kakang Penemban Durna ingkang wasis wekdal waskitengesti babakan pasumpenan. Kula atur nyuwun priksa dhateng Kakang Penemban Sukalima supados saya cetha ngalela werdining pasumpenan menika kala wau. Oh, Durna. Wonten dawuh. Bapa Durna saged mangertos werdining pasumpenan. Kentas waruh gembol manyar-manyar duning dungkel wana dadi alas alas dadi wana. Nuwun sewu, Ger. Menawi paduka jejering nalih Durna mung menggalih babakan pasumpenan, menika mangke badhe risak kawontenan negari Ngastina. Namung sabab nalindranipun boten gatosaken dhateng polah ing para kawula nanging gagas babakan pasumpenan. Nuwun sewu, Kakang. Aja ngendika kaya mengkono. Sing jeneng impen iki nek gegirisi ya iso nggawa karo ora pangrasaning menungsa lho, Kakang Penemban. Oh iya, Dek Patih, iya. Nek pancen anak Prabu Duryudana keparang ngersake apa ta werdining pasumpenan mau? Nuwun sewu lho, Ger. Najan sampun kathah ingkang sami priksa ewadene mangke menawi kula kap dawuhan supados munjuk atur kersa paduka sanata kula badhe nggambaraken utawi badhe njabaraken babagan pasumpenan menika kala wau. Nggih. Nuwun sewu panjenengan nyumpena wanci menapa? Kula ngelilir sampun mireng kluruk ing sawung sepisan. Tegesipun menika sampun ngancik gagat bangun njang. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyani gandayani puspa tajem. Titiyani gandayani puspa tajem. Heeh, Dek Patih. Titiyani. Titiyani niku mung wong lindur tegese duwe pepenginan sing ora klakon nganti kegawa turu. Niku adat saben ling ngimpi jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Oh, ngaten. Heeh. Upama duwe gegayuhan kepengin dadi narapraja mongko urung klakon. Lah, adat saben sok nganti kegawa nglindur jroning pasumpenan. Wancine jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Mung ketonto. Ketonto nek carane Jawa. Nggih, nggih. Upama ana wong tresna karo wong wedok, mongko urung klakon. Nganti jroning turu kimpen-kimpenen wanci jam 09.00 tekan jam 12.00 kuwi jenenge wong ketoto sing duwe kekarepan sing durung lakon. Kuwi Titiyani. Gandayani, Gandayani jam 12.00 tekan jam 2.00. Kuwi tegese, tegese niku wong sing ora lakoni ngimpi jam 12.00 tekan jam 2.00 niku wis nglakoni mati suri. Mati suri, mati suri. Terus simpen sing nyono nyatane puspa tajem wancine jam 2.00 tekan jam 3:30. Papat seperempat. Nggih. Sing positif jam pinten? Nggih, 3:30 niku. 3:30 kae gagah bangun esuk. Oh. Niku bakal ana maknane. Utawa ana sing nyebut Kacitra Kasudarsana Kadara Dase. Oh, nggih, nggih, nggih. Monggo ingkang nyumpena anak Prabu Duryudana menika wancinipun enjang. Nuwun sewu, Ger. Pasumpenan menika menapa? Mboten wonten udan, mboten wonten mendung. Negari Ngastina kenging banjir bandhang. Oh, gantap legutu suwar gembol. Sumarante, sumarante. Wis to. Iku ora mung rampung di Sumarante. Ning manggenahke banjir niku werdine napa? Banjir niku rak toya to? Nggih. Toya niku wong urip niku mbutuhke banyu. Nggih.
wong urip niku mbutuhke banyu. Wong nek ora duwe banyu utawa kekurangan banyu bakale ngalami degradasi. Niki niku ora bal-balan. Niku lho kekurangan keringat niku lho dehidrasi. Ah. Maksud kula kaya ngoten niku. Niku banyu niku tegese kanggo penguripan. Oh, dadi nek upama ana impen sing ana magepokan sambung rapete karo banyu niku tegese bakal mujudake urip sing mulya, wibawa, sentosa. Monggo banjir. Ora wujud banjir, ora wujud udan, lan ana sambung rapete karo banyu niku tegese uripe bakal mulya. Ning niku banyu niku banjir ngendangake dampar kencana. Dampar niku pelenggane ratu. Dampar niku nek pindah-pindah, tegese ratune ya arep pindah-pindah. Tegese jajane saya amba, jajane saya wiyar, negara-negara pundi papan badhe teluk sumuyut kersanipun anak Prabu Duryudana. Badhe ngakoni kalendhanipun anak Prabu Duryudana. Tegese jajane anak Prabu Duryudana menika badhe dumugi wonten ing pundi papan. Ketitik digambarke dampar sing pindah-pindah utawa kendang digawa dening banyu. Digawa dening penguripan wekasan iso mulya uripe mergo jembar jajane. Wah, jan. Kok kaya le yakin banget, yakin 100%. Nggih. Ning wonten ngendikane anak Prabu Duryudana melih. Ngendikane napa? Ngendikane nek banyu wau disawang ilang wujuding banyu. Dadi getih. Wernane abang. Abang niku ya apik. Napa nggih? Nggih. Abang niku werna sing paling diwedeni masyarakat. Kok iso? Iso mawon sampean teng bangsu niku nek abang wis do mantep kabeh. Ora ana wong ning bangsu abang kok bablas, sentret, semprit. Nggih, nggih. Abang niku apik dhewe Pak. Abang niku werna sing paling apik dhewe tur cetha dhewe. Nggih. Sampean nyawang werna biru nek saka kadon ning katon lamat-lamat. Nggih ta? Nggih. Sampean nyawang werna putih nek saka kadon ning katon lamat-lamat. Ha ta? Nggih. Sampean nyawang warna ireng nek saka kadon ning katon rungkut, nggih ta? Nah, warna abang niku sing paling ditonton paling cetha dhewe niku warna abang. Oh, ngoten. Nggih. Dadi banjir getih menika mujudaken negari Kristina menika badhe kalokengrat hanjaying bawana ngantos dumugi wonten punjering jagat pundi kemawon sami ngundhangaken negari Ngestina. Niku gedhekan sampean. Gedhekan kula ngoten niku. Nek cara kula kok ora kaya ngoten. Lho, bukune beda. Buku Soklemo karo Plosa Jenar niku aja dipadake. Oh, nggih, nggih. Kula nek buku kula niku terbitan toko. Nggih. Nek sampean meh tulisan tangan wae, pur ndek. Ah, nggih. Nek cara nggen kula beda. Bedane banjir niku perlambang Allah. Kok iso Allah? Mergo ngendikane Kyai Sepuh nek nganti ke taman banjir niku perlambang Allah. Siji. Nek nganti ngimpekke omahe kobong niku tegese pertanda apik. Ning nek ngimpekke omahe niku duwe gawe gedhe, akeh sing padha mara niku pertandane elek. Impen karo kasunyatan niku tiba kosok balen. Oh, niku ora meng omongan sampean. Mboten padha kali kula. Nek kula apik dipate, nek kula elek. Pun sakniki ngeten mawon. Nek nganti tiba apik, mengke nek nganti Kristina niku kuncara kalau kengkat saka lima mampek. Gila. Niki kok kaya ora gunemane cah cilik, tuwa do tuwa. Oh nggih. Ning nek cocok kula sampean lunga sak kula warga saka lima kula pek, ning nek cocok kula piye niki wau? Bulat ta sampean? Nggih. Nek cocok kula? Nggih. Sampean lunga. Ha, sampean wau salah teng riku niku kok. Sampean lunga sak kula warga sak anak bojo lunga, Plosa Jenar dadi kukupane Begawan Turna. Ning nek kula sing cocok, kula lunga. Oh, nggih. Tenan niku, nggih. Aja digawe biyah-biyah Begawan Turna, aja dianggap pendhita cepete. Ha. Napa sing kula omongke niku dadi kasunyatan. Nek ora kaya ngeten, teneh ora dianggap pujangga negara Ngestina kula niki. Ojok tanpa harapan pate bayu kinora karyo kagiat kang samyo bulan. Thank you.
wonten dawuh. Wonten satunggiling nayaka ingkang sowan kabiyan loro. Menika menapa rencangipun Paman Sengkuni? Nuwun sewu nggih, nadyan kula nembe sepisan menika ngawuni ngami. Awon saya lepat restu menika timbalana menapa wigatosipun dene sowan kabiyan loro. Di sana aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Gladi wanuh bulang tepang. Yen pancen sira iki nayakane Nalindra sapa kang dadi araniro. Lan kowe kekeseting ratu saka ngendi? Nuwun amit pasang kalipan tabi tinebine iki loduni dumawaing tawang tuwang diwaji. Menawi paduka dangu dateng jasad kula, kula menika pepatih ngloji tengara. Ingkang sedhi mestani dateng kula, nami kula pun Patih Bayu Kinara. Patih Bayu Kinara kasinggihan makmur mekaten. Wonten sembahan kula menika jejuluk Prabu Bel Kedhuelbe. Prabu Bel Kedhuelbe nonon. Banjur wigati napa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepisan ngaturaken sembah matur tindungkap angka kalih. Wale-wale menapa diweji? Sowan kula menika namung dipunutus dening Sang Nata Prabu Bel Kedhuelbe ing ngepingin gadah kegayuhan ngrukunaken dhateng tiyang sak jagat menika. Utawi kegayanipun Sanata Prabu Tontongson kepingin sangat nyumurupi jagat menika sami rukun tebih saking raos pemangsaan tentrem gesangipun sesami-sami ngraosaken bilih titahipun mubotara. Malah sak mangke Sanata Prabu Bel Kedhuelbe paring dawuh dhateng abdipun Bayu Kinara supados sowan wonten negari Ngastina. Sabab miturut pangandhanipun Sanata Prabu Bel Kedhuelbe, nuwun pangapunten menawi kula radi sekethik nyelangkrak dhateng paduka sinuwun. Nalindra Ngastina menika nalindra ingkang watak angkara budi candhala. Kula dinten sak mangke keparenga paduka wangsul utawi kundur wonten margi ingkang leres. Mujudaken negari Ngastina ingkang adil makmur wanata tias bagya mulya kawiwitan saking pambeganipun nalindranipun. Ing kedah anggadhahi pambegan ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Sampun ngantos paduka menika lajeng numangkaraken watak angkara budi candhala ingkang satemah ngubar jagat saisinipun. Diwaji menawi paduka dhaharatripun ing abdipun Bayu Kinara kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi boten nyuwun pangapunten. Kula kaparingan Purbawasesa. Kula kaparingan Purbawasesa saking Sanata Prabu Bel Kedhuelbe menawi paduka bangga badhe kula sembadani budi badhe kula rampungi sinuwun. Semaning jajalanat syukur taning bawono iblis lanat blangap-blangap ucapin berwili kaya becet sewu nebo pantegalan Bayu Kinara nun sewu penjenengan sinten yen kaya durung tepung karo aku lek no meripanmu gatek no gobokmu no tonga wonggo adipati Basukarno sinopati bebantengin projo Ngastina kuwi panjenengan ingsun yen ana wong kang bakal kurang ajar gedene jungking anjodak marang lenggahing Sang Nata Prabu Duryudana karena ingin bakal dadi tumbal cagak tuak kanalindraning kadangku Yayi Prabu Ngastina. Nuwun sewu. Lajeng kemarang paduka duka-duka dhateng abdipun Bayu Kinara kemarang paduka Bayu Kinara wonten dawuh. Nglangkrak sak dhuwuring tegak ucapmu kowe wani ngarani marang Nata Ngastina Prabu Duryudana watak angkara budi candhala. Tumo lancang ratu Gusti mumung ratu cilik sak yuping payung wae kok nglilekake marang ratu. Brewu blegedu kaya panjenengan Yayi Prabu Duryudana. Yen ngono gedhe cilik kuwi karangsang keprabaning Yayi Ratu Duryudana iya. Yen mapunten. Kula sampun matur wong salwangsul menawi Nata Ngastina menika purun dipun emutaken saestu lair batos kula boten badhe damel risak. Nanging menawi Nalindra Ngastina menika sampun wegah namung warah nampik pitutur becik. Yen pangapunten cara menawa kemawon badhe kula tempuh ora minggat tak cangking sirahmu parah kowe. Bedekane wong saka lima cocok. Nek
Ngestina menika badhe kondang Kajiwara. Abang niku nyermomong. Wah, la pendhita pancen wasis. Sik ta, Dik, niki nak lagi ekstra. Ekstra-ekstra pripun? Wong nek arep manggih mulya niku pancobane mesti enten ngaten kula kandhani. Dadi tumrap kula Bayu Kenara sak Prabu Belgedualbeh menika tumrap Nata Ngastina menika dadi pancoban amargi ngendikanipun Piai Sepuh sampun ngendikaken nek kamulyane cedhak kuwi pancobane ya bakal nyeraki. Kula sapa sing iso nyingkirke pancoban menika mau tegesipun saged mejahi Bayu Kenara kalih Prabu Belgedualbeh Nata Ngastina badhe kondang kajuwara. Wis ora sandada alasan. Sampeyan kapan li arep lunga? Lungane endi mbok sing apik nek omong iki? Sampeyan lali to-totoan kali kula nek bener kula sampeyan lunga Dik Patih. Pripun? Sampeyan kali kula niku lho kok kancan ra ora sedina rong dina to? Nggih. Ra pun kula nata ngenten iki. Nggih. Tur ya minggu yen to. Dipresani bayi akeh pendhita kok mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sentre. Kok sing apik nek omong godhong kok sentre godhong sentre langke mbok sing apik mboten perkara apik karo elene saniki pripun pun mboten sak gagas niku nek pancen Bayu Kenara ajeng jodhak kenging Sang Prabu Duryudana durna sagah menika dados sampun kawringan. Iki ngengaran Bayu Kenara dasar para nyata rasa dadak tok tutup tutupi kowe kang aran Suwatama lho wis ngerti karo aku aja kok kowe wong tuamu aku ngerti kowe anak begawan Durna ya ora wah ngetokke gono wasis apa abamu kowe areng apa Suwatama dawing sanata Prabu Karna ing Awangga sapa ingin bisa nyekel Bayu Kenara bondo tangane ngrincung sikile bakal numpa bebungah saka sanata Prabu Duryudana ora sang dadak pokian gunung tanpa guna ayo nek pancen kowe iso nyekel Bayu Kenara sasat iso njero langit aja nek tubruk kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis Bambang Suwatama.
Rama Suramata Jayabrata timbang yen padha-padha. Ayo. Kowe arep ngejak apa? Kowe sapa wong cendhek cebol kepalang? Haji Gul. Ngece tenan kalau aku kowe. Belum ngerti aku. Sapa? Lek no mlipatmu gatekno gobokmu, Pangeran Pati Ngestina sing kondang kawenang-wenang. Halyo Dulmogati. Dulmogati, Dulmogati. Kowe Bayu sapa? Bayu kita gati. Bayu Kenoro. Bayu Kenoro. Iya. Anak buah Prabu Bel Kedwel Be. Dasar Poronyoto. Kowe ini butuh mopo ngelablak dapulmu. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Jelas aku. Kok malah jelas aku? Sing penting nyata nih. Yo, Tibano. Kowe apa aku sing tekaning pati? Monclot siramu jajal nyo. Tibano. Wah, Dian. Ijene kendelila jamak-jamak kowe. Sing dadi nyatane. Mbangane suarane seru mengko kalah karaku wirang bebarang. Oke, oke. Ayo, wis sik po aku sikik. Manut. Kena tangan kowe iku ora tinjo ngakilat nyawamu aja dundang kali dolmo gati. Ya tibano moncret. Wih dia. Lha apa? Ora apa-apa. Yo, tangan loro yen perlu. Oke, ambil siramu kowe. Ndiki tukang. Tak kon golek gaman emah blangkangan. Mati kowe. Go gaman. Oke. Suduk kelis nyo Diwano. Mati. Semplok dadamu edan. Golek liyane. Semes. Pedang nyo. Kita unggu bacok goli ping telu lah mempan ya. Tiba no mati kowe montot muda boleh liane sing ladep. Waduh misalnya ini biye nyo gagal keblok watu silamu tiba no wen sain tuwe pokoknya sing penting pelang. Iki, ya tiba no salam. Iki gadane Citraksi. Sapa-sapa. Foto kok mengkilap. Mbo iki. Bal dinggo paling. Ayo liyane. Ora modal kowe berarti wong ampun tenan kowe Bayu Kenala kowe menungso apa ora apa-apa alah alah wis aku nyerah nyerah piye nyerah aku yakin ora ana sing iso menang kalau kowe lah terus le perang piye nek mau nyerah ki aja diantem tonton wong pirang-pirang nek cara aku isin kadang noto kok ming pasrah nek ngono kawula ngestina kuwi do ngarani nek kadange wong Kurawa kuwi wong jireh-jireh wani mula sara ning ora wani tanggung jawab nek cara aku isin usih oke sing delok ha iya oke lumayan tak kira udan iki wis sudah ora malah donge yo ya yo ayo nek nganti kowe nibake tangan yang silaku aku kloso mumet gedene aku jengkelang berarti aku lingkeh ayo tumung kula bapa ngakoso ibu mertimu tantem pisan iku ora jepat nyawamu aja dundang Bayu Kinara kuwi tenan iya kowe sing dadi nyatane oke oke yo siap yo mayem berkali-kali siap siap pokoke mati ulip Derek Prabu Duryudana. Derek Prabu Duryudana mati oleh payu lah payu Derek Prabu Duryudana. Wis kuwi sumpah prasetyaku. Ayo. Ah.
Iya le. Lemok man. Kula wis gemblobyos niku le nabuh kaya gelem-gelem ola. Kok ngono wah, jan wis. Cemlinget nganti kaya ngene. Balak lo dipantem kalau bayu kena bles nganten sing muni mung delame. Kandane liyane delok. Oh. Madho mendono mlipate. Balak kula mengko terus kula mlipate. Ayo lagi. Yo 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 yo. Wah. Wah, wis ora terpimpin babar bles. Aku yang gawa kanca ki nggo ngewati. Ah, wis telek. Gawa kanca panganane cok. Citrakso, citraksi. Nyambut gawe lah iso didelke. Nek ana tulisan ning dalan diwaca sate ayam. Sate kambing. Gliseni pengalep. Ah iya. Terus kalah man. Ora isin. Lah kowe kadang nata lho. Asli bayu kene lho digoyo tenan, Man. Kula tonyo menteleng kedhepe mboten. Aku ngerti kowe nggawa pusaka pirang-pirang. Pepak pusakane kula tak jilih kabeh. Kula tutuke ra ana sing mempan. Bareng kula sumbal, aku nyerah. Kono mriko omong Durma Gati kok kalah. Tonton wong pirang-pirang kok kalah. Mongko wong kula wae nek aku isin. Melkitik kula. Merkitik, melkitik. Terus tak ulung ke silah kula. Weh. Ya. Kula niku nek ngulung ke silah gleling kok, Man. Ha iya. Nyo, ngoten niku langsung tanpa pikir panjang. Tak ulung ke wis nyo, wis sak kalepmu, aku ya ngono. Sirahmu kuwi silah kula. Pantun walau bayu kene lo blus. Terus mencelat. Sing mencelat kula. Aku malah guyu iki. Seneng ewan pelang niku seneng. Ha iya. Aku perang mau kok muring-muring. Lombongan pahit wis. Gowo kekuatan wis ora ono sing didelke malah delok. Wong kabeh dina wis sampai kok malah delok mendonong melipat. Anak liyane niku pancen kula maafin. Ha iya. Megane kan ora kulino sak panggung. Ha iya. Kanca-kanca kula sing kula beto saking mulika tekan liki. Wah, napa-napa kula tuluti. Napa-napa kula tuluti. Turuti. Tuluti. Aku tekan liki kok ngisen-isen ke. Bikin kemaluan. Bikin malu kok bikin kemaluan orang. Sapa sing burung maju iki? Wantak, wantak. Citraksi. Piye, Man? Arep maju apa? Mung suwe apa? Mung suwe Bayu Kinara patenana. Ora ngono lho, lajeng. Kok cepet? Wong-wong yang bodoh ini ku cekat-cekat. Tampung pun ambruk kabeh. Lho. Kok ambruk kabeh? Lah sampean muni pripun? Bayu Kinara Patenana. Waduh. Kukuru kula. Wetela resik ana. Mbuh-mbuh gone sapa kula babati kabeh, Mas? Ha wis terserah nek ana apa-apane kowe tanggung jawab. Wah, ampun noten. Niki kula men mes komunikasi. Mes komunikasi krungu kula citraksi wetela resik ana ning sampeyan ngendikane Bayu Kinara Patenana. Wis paham saiki? Wis. Ya wis paham Bayu Kinara Patenana. Sing wani sapa? Lah kowe wani ora? Mbok modar. Aneh-aneh. Sisi sing jenenge sapa mawe kala? Jaya Jrata kowe kala. Tutut Durma Gati kala. Ah kok kula. Kula niki musuh mbok wedoke kalae. Wah musuh Bayu Kinara mbok bobok. Mulih ngopi bobok malah kepen awake. Aku ki nek ora sabar wis setruk wingi-wingi.
ngomong kurawa 100 kok pek sing pekok kok 98 ora ana sing bener dur nun rene le nggih pripun maju Bayu eno-eno dapure kaya ngowo wah la ngedap edapi temen wah mungsuh kurawa liyane Dursasana iso menang lumrah le iki Dejonggole woi menang karo aku bumi langit tangkep eh terus maju woi iso menang jaluk apa tak turuti nggih mampun sekeca teng riku man mboten sanggupe an gunem lah rak tenan kok ora nggo gamelan men do leren kesel Bayu Kinara ya kowe sapa Dursasana Senopati Ngestina ayo kowe apa aku sing tekaning pati le nyo ngopo iki rene butuhmu ngopo ngelabrak kowe nyo kok di marep mungkur nyo nggon bodho kok piye nyo nggon sirah nyo tiwas bengok-bengok tiwas judet tak antem pisan mudar kowe kewirangan iya sing dadi nyatane kendel kaya aku nyo mburi wae piye nyo lho ngene satriya iki ngene nggon dodo piye nyo nggon sirah nyo waduh kendel iki aku ki nang omahe dhewe kok malah jireh ayo apa dikira iso ngembari ke kendelamu tinimbang aku disiki luwung kowe sing disiki yo ayo piye yo yo ayo tak kendel kuwi wae yo ayo yo yo koyo aku iki yo ayo yo ayo tak kendel iki ayo arep ngopo mburi wae piye yo mburi yo mburi yo ayo ada ya wis yo modar tenan sing dadi nyatane yo jandun wae jandun entuk kaya apa aku sih manut aku dayo kudu mbok Subata iya yo kowe sik yo kena aku sik yo kena yo aku wae dhisik yo ndak dikira wong jireh pecah sirahmu liwano mudar kowe yo wut sangkas kowe jan kowe sik yo iki krasa ora Bukis ngantem burung. Wah ngeceh. Wes ya. Wes to, wes to, wes to ya. Nyok pintu. Jangan nonton benar ya. Udah hati-hati. Ping telu sisan, tak ganep. Ya. Gue barasi ya ping telu. Jar. Oh, mau ngotera? Ora. Buyer ora kowe juan atos tenan ayo sing adil kentenan iya iya dadran iki ayo wis ditata wis kowe ngerti ora kuwi iki aku bar bedah negara ana sirah patih tak antem pisan pecah sirahe uteke metu wah cangkeme wis senengane ngedeg-degi ngono kuwi ora entuk dalam pertandingan ora entuk ngono kuwi. Kuwi ngedonke mungsuh jenenge. Aku ki meh ngomong, ngomong nek aku tratapan. Modar tenan ora entuk omong, langsung bres. Yo. Ku aku nang gawe crita barang. Ki nang gawe crita. Yo yo yo. Bawo. Modar. Wis wis ora omong. Yo. Langsung bet. Yo. Semelah. Oh kuwi donga barang. Aku mau orang aku semerah kok wong sing jeneng arep ngopo-ngopo kuwi kawitan saka bismillah as lu wae ora bos ngono iya iya lagi bisa no woi juan Ah iki ngene iki jenenge perang tenan, perang tenan. Oh iya. Kurang pisan. Wah. Kuwi ora iso hitungan apa piye?
ora kurang pisan gas urang wi ayo ya wis waduh ngapusi ora iso iki wah aduh metok aji-aji aji-aji opo wah dadi loro aku ora ngetok aji-aji oh aku buyer iki berarti ya ya ayo beneran yo mutar we iya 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 ah wis duwe pelatih nek ora hafal ngene ayo bubar ke skenario monggo yo melu bendina yo jian Piye durung ngeneh. Mula iki campurane sing akeh. Dadi men ora krasa mumet. Gotong man. Gembelo sirahmu gleleng pacakmu keparat. Kowe iso ngendone mulo Sata Kurawa ning kowe ora ngerti sapa ning mburi ning Sata Kurawa Begawan Durna. Aku jaman nome jenenge Bambang Kumbayana wong deng samaladeng wong Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ora ana wong sing wani karo Begawan Durna ya Bambang Kumbayana. Apa kowe kejak nantang adu atos sing balung mulute kulit karo Begawan Durna? Nuwun sewu Penemban. Panjenengan menika pandhita. Kula ngurmati jejering Brahmana menapa inggih badhe kelampan ing atasipun Brahmana kok ngongasaken kaprawiran adu atos sing balung leting kulit menika mangke badhe saru dinulu ing kathah menawi kateman mekaten lajeng kepareipun nek kowe wegah tak tantang adu atos sing balung leting kulit apa kira-kira kowe nantang adu kepinteran lho nyuwun mawonten nadyan kula menika namung jejering patih ning kula ya moh nek dikilani dadane upama pintering patih Bayu Kinara ora iso ngguli pintere Begawan Durna luwung kula kukut jagat kula lole semangkean kowe keparat kowe wani ngucap kaya ngono bakal kateman kowe kukut jagatku mergo kowe kalah pinter karo Begawan Durna buktinipun menapa sing tak gegem iki apa menika winastan tasbih tasbih werdine watesing kabeh budi dikir menika dipunetang mawi cacahing tasbih sing digawe saka apa ingin dipun damel mesinipun jagung jalu utawi woing jimitri piye ya ae cacahe padange ngungkuli surya petenge ngungkuli wengi kuwi apa padange wong ketekan gegayuwane menika padangipun manahipun ngungkuli surya ning wong sing ora ketekan gegayuwane menika petenge ati ngungkuli petenge wengi akeh ngungkuli suket penemune menungso piye kakang bener kabeh dos pundi wah pancen kowe pinter tenan sak menika gentos kula
nek pancen pendhita pinter niku werdine apa? Apa sing tok kandhane? Oh, kowe ming patih desa, patih saka negara desa. Mesti ming lek lu, ha ta. Telek nang alu, ha ta. Pak boleh tos. Tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Asune menggok. Malinge menggok. Malinge nyander. Nyander, ayo. Ming kuwi to. Mboten menembahan. Apa? Nur saka dhuwur jalma ngrak nyawa sirna dalaning pati. Menika tegesipun menapa? Modyar. Nggih, iki ngelmu tuwa iki. Nur saka dhuwur jalma ngrak nyawa sirna dalaning pati. Menika napa? Kuwi bedhekane Raden Tukang. Lho, sih. Kok Raden Tukang? Nur saka dhuwur, nur dhuwur saka dhuwur mengisor dienggo ngukur. Doyong apa ora? Wong arep tata bata nika mesti diukur nganggo kenur dibanduli besi. Bener apa luput? Menika wangsulan ngawur penemban. Loh, kok luput? Nur saka dhuwur jalma ngrah nyawa sirna dalaning pati kuwi apa? Nur saka dhuwur menika namung perlambangipun tiyang mancing. Loh, kok wong mancing? Nur saka dhuwur ana kenur saka dhuwur. Jalma ngrah nyawa, jalma menungso ngrah menika ngarah nyawa menika nyawane iwak. Sirna dalaning pati. Gam sire kena lenge cuntel. Alah. Pendhita pengpengan kok ning dipadhake gangsir. Samenika menika menika menapa? Asta cembala. Asta tegese tangan, cembala driji. Nek digem ngene iki tibane nendi? Sangarepmu. Iki berkaning patimu. Sapang karno mawinges-winges katon lelandeping disula ong netra margata lere kabaranan ong panus maning jajaran sukertaning bawana waladala malah saya ngasih kepalinan kowe bayu kene lho orang ngerti kekuatane Kyai Kunto tak lepas saka kene ora tinjo ngakrat nyawamu aja dundang marep mati Basukarno bayu kene lho pocap pancen iku nalika semanten tanggaping gati sang bayu kene lho mulat nata ngawangga ngliga pusaka kadewatan Kyai Kunto sigra meses ponang maruta ageng eling-eling sang bayu kinara wis wuh sejatining nata ngawangga ingkang datang kalepetan dedosaning sang ya para sata kurawa kabuncang maruta tebe dawah wonten negari ngawangga geger sang ya para sata kurawa. Mawut nung sangku yang nunggu bentus laku ning Purwadya Bala Mestina. Ewa dine durung lega rasane ngatiku yang durung ketemu karo Prabu Duryudana. Ratu Ngastina. Nalindra Ngastina tak itu lung kedheping paningaling Bayu Kinara. Kowe ra metu saka negara Ngastina tak obong negara Ngastina lekani ati. Thank you.
Bawa dulu. Para soto kula mboten saged nenggalangi kidaning Bayu Kinala. Nyuwun pangapunten nggih, kadhane ingkang Bapak Hyang Sakalima semanten ugi. Kula kalenggih yudanipun ngampun Bayu Kinala semanten ugi Narpati Basukarna anak Prabu Karna Basusena. Endang kapracon kang kontal ngampal. Lajeng kados pundi? Melajar mawon nggih, kados panggesangan nggih. Yudho, rebut tejo, rebut kekuung parandiri datan orang yang madani kekuungi projo ingin dro prasto yang amarto yang botono kawarso yang cinta kopuro lobeo kali satu setan kali sebutan jangka petigo krono negoro ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan tuyo benawi tunam yombak samudro biruang langut kang tanpa pagut pegating paning akapan tok uruting cokrowolo wane-wane cakring wisik samane kinepik jurang corong kinepung gua sirung ginario susuing peksilawet miang sarang burung wanunugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanam tuhan rembuyung royo-royo karang gitri ruwiro-ruwiro ning klopo prato lho bumi subur pasitan mawur satengati lan dur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing to yang kemijil saking sendang-sendang wening tirtane irine pinoro-poro praimiti nami waduk binentung-bentung kinaryo hangeling sawah miang pategalaning loro kismo bakal pangulain ketalan bebasan tan ono bumi sajeng kang selo sadaya tinanduran tanan tuwa kang murakabi tanjo badari sri aglaring pasabinan yayah orkni sari kang pinangku pertiwi patogane nunggu prawijeng kang rembiyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pola kependhem pola kesimpar pola gumantung
sadhetan keciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsang rembuka lamun janggler ing pangonan lamun maju serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datanono carane kandang anggo kinanjing palang labet tepi saking tindak Durjana Tuti samya sayek seko kapti agare luhuring nusa bangsa tumenegari ngamarta wana kuwi banging gunung nganggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadar gurugane lingkungan langkung-langkung lampu to pinaridi jalma sampur-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ing jejiban ing ini jitemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba berkarya dengan mirasake negari ngamarta lan kusuma ginganjik marang jaman kencana anjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusi turto ardo kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau dengan setiap saran yang adil projo ngamar tomaran kira campur dosa namaning sang noto dosa raning 10 nomowus mestani jejuluk sanoto prabu Sri Darmo Kusumo ya prabu punto dewa ya prabu Yudhistira ya guna Tarikrama ya sang ajoto satru ya sodo dewi jokangko Narendra pepakuning bumi ngganggung jejegaken kautaman risa juga nedeng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipate ngubathara yayasan giwang bathara dharma angge jawanta binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan ing jawi pepandhir sangganing para nayaka kawula mbekambir mlabar Yaya samudra datan po tepi Bewa datan kantun sangganing pura anung anung tungguling pura jeng amarto Ingin sampun keparang ketinggal ngagelah bergagah Yaya prayit nengkewo Menikoto warnane Kadang noto satru yang nunggul Pawanang yung jodi pati Raden Hario Werkudara Yari sang broto seno Yawijo seno Yawbimo seno Yasangku sumoyudo Ya Sang Kusuma Dilaga. Satra gagah pitaksa kudhe kewok simbar jaja. Turta kasimungan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Mila tatamu kalamun dados bebeteng tetanggulan ing kewu praja ing Amarta. Datan kantun pisowanipun panengah Pandhawa. Satring matur Raden Janaka, ya Raden Harjuna. Ya Kunti Dwi Batso, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudho Kesa, ya Bambang Margono. Satria Bagus tanpa cacat goyo tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinanglik. Tirta kondang dadi sutaning lananging jagat lancuring bawono. Miwawara giling Pandhawa satring sawu jajar tuwin bumira tawu. Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jawiandher mlebar sangganing para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atopan dengkul datan poslo laben kathah para sibo ing kalonarun hambludak gendera rerontek umbul-umbul gegiter hangendanu yaya imonte mong selabu paing megar menyu jawur barate mong sorendeng tumbak ing ngarep yo jati ngarepe mungsu ketiga Baladri katinggal didhem jinemat yaning pasewakan negari Ngamarta ing kapal sumung swaraning pradungga munyang ngrangin miwah pangli ing waranggana karya asri seneng madyaning pasewagan data sakula ingkang kawis tingal rawipun ata agung ing Darawati sumawon ana ing Mandura dadya gurawalane garing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma sigra merwani pangandikan
tumeka kaya mangkono iki jering pangandika Sanata Prabu Puntadewa inggih dereng kababaring lisan. Yang ningkang sasongko ku menyar Sangat ingin kau tutupi tak mau sadar
Sretinon ning pase waka sono maneka warna Peteng Odono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wata Banyo kang so merat kenyaring tejo laliwara Lir Laci siring Tadet Ong Ong Wimbo kekondom re Mingin Katiuping Maruto Maruto Mando Mangambar kongas Om Thank you.
Hyang Agung mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu jimat pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangistungkur wayah betul jagat nunggi yayi sakalangkong bombong raus yang mana pun ing roko ing Dwarawati dupi kula tampi timbalanipun paduka yayi Prabu Kadanglo ing Amarta yayi Prabu Darma Kusuma asung pambaginipun nyayi sampun kula tampi akan ya bombong raus yang mana mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing roko kunjuk ngerso paduka yayi Prabu Kadanglo ing Amarta yayi Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Koko Prabu ing Dwarawati kawula nok-nok nun inggih nyai sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing roko ing Dwarawati dinten sak mangke menika wonten Projeng Amarta Yai Prabu Kadang kula ing Amarta miwa Koko Prabu mandura sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Projeng Amarta Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Patik Indra Jaladewaku iyai tansah pinangkaning kawidadane ring sami kula sowanipun ing Ngoroko ing Mandura wonten ing Projeng Amarta sowan kula kalih sing sami kula mboten manggih alangan setunggal menapa namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngoroko kunjung ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Amarta Koko Prabu kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah Yayi Prabu Darma Kusuma sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing Ngoroko ing Mandura wonten ing Datulih Projeng Amarta dinten sak mangke menika yayi Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku kadangipun kakang Werkudara ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun kakang ngurang liwat pengestunipun kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake sembahku katuro Werkudara ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pengestunipun kakang wae Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayukakno anggone lenggah ora ndatul ya Projeng Amarta Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun kakang ya Werkudara kaya wis prayuga praptanipun kakang ana ing ndatul ya Projeng Amarta dina samangga iki Koko Prabu nadyan ingkang rayi maduka ora pun Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Janaka ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih Arjuna kaya ora kon kepenak ya Janaka kaya ora kurang prayoga praptaku ning negara Amarta nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing rayipun kembar kadangipun kakang kembar tak tampa siro atur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana kembar kula pun dinggo jimat paripen dayanane ing kasantosan nggih kula pun dinggo jimat paripen dayanane ing kasantosan Koko Prabu mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah iya ya yayi kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Projeng Amarta ya kembar kaya wis prayoga praptanipun kakang ana ing Projeng Amarta kadangipun kakang kula Sedewa Koko Prabu saestu damel kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi ing Mor Ngamarta
krono rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan upami alit utusan gandhek sak kembaran negari Ndorowati miwah nayaka ing Dewaraka bilirik lenggan sak mangke paduka kepareng badhe tedhak wonten ing praja Ngamarta saestu kula nedhi angrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kakawu Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Kakawu Prabu kacih no tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kakawu Prabu Ndorowati yayi kula wonten timbalaning ngadhawu sanget andadosaken suka marwata suta saklebeting manahipun ing Raka Ndorowati sasampunipun kula nampi timbalanipun Paduka Kyai Prabu ngados mekaten menika namung kemawon kula nuwun sewu tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi Paduka pisungsungaken dhateng Raka Ndorowati krana pangraosipun ing Raka pendhak-pendhak kula sowan dhateng Praja Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndorowati malah mangsa kula ingkang sampun katetepaken benjang upami wonten wekdal ing kemirunggan yayi sak kadang kadean badhe tetinjo wonten Praja Ndorowati kaecalno jiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengku kados dene Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kakawu Prabu ing mekaten tumuli daya-daya kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta upami kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana Kakawu Prabu sewawi kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggian catur nitro kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma Kakawu Prabu Ndorowati yayi kula nuwun pangapunten menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi Prabu ingkang supe dhateng kawontenan liripun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nuwun sewu watara sabta ari ingkang kepengker kula menika nampi nawala sareng kula surasa isin ing nawala mboten sanes kejawi namung tap astanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma bilih ing ri kelenggan sak mangke kula tinimbalan sowan wonten Praja Ngamarta ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Ndorowati kejawi namung enggal kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu Ambaya ki dhateng sowanipun ing Raka Ndorowati lha mbapunten Yayi sewu-sewu kalapatanipun ing Raka ing Mandura tadah wadana apan kepara saestu dunalika semana kula sowan dhateng negari Ndorowati anyarengi Yayi Kresna badhe budhal wonten Praja Ngamarta tumunten kula nyuwun dawuh kadang kula ing Ndorowati bilih rik lenggan sak mangke Yayi Prabu Ndorowati katimbalan sowan wonten Praja Ngamarta malah daya-daya ingkang raka tumunten derek sowan dhateng negari Ngamarta pangajaping manah kula menawi dipun keparengaken ingkang raka nedya ugi kepengin ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka Yayi Prabu Ambaya ki dhateng sowanipun ing raka ing Ndorowati miwah ingkang raka ing Mandura kepareng mbabaran ingkang sejati kula nggih badhe nderekaken nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma hanjrah ingkang puswita rum kasilreng samirana mri om sekar gadho ngas kan
Sundanyo Maweh raras pernaning dio kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono Koko Prabu krana bot repoten ingkang rayang genipun ngemban minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ngantos kula boten kemutan bilih rikelenggan sak mangke kula hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mila boten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng ngoparing pangaksama dhateng ing rayipun Puntadewa. Yayi, kula kinten mboten dados menapa. Jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila samangke tumunten kula semadong jawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng ngamboyongi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati, Yayi? Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun anggen paduka kepareng terdak wontering praja Ngamarta namung badhe kula suwuni cecala obor lelampanipun para Pandhawa ngemuti bilih sampun sawetawis para Pandhawa menika nampi kanugrahan negari Ngamarta miwah ingkang rayi ingkang sampun katuding minangka dados makuthaning bangsa ing Ngamarta. Koko Prabu, negari Ngamarta ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun katingal gemah ripah loh jinawi miwah para kawulanipun tansah kebak ing karukunan tuwin katentreman sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun anggenipun sami sarengan hangangkat dhateng drajating negari Ngamarta satemah praja Ngamarta kabyawara kalukengrat anjayeng bawono menika mboten kok karana saking pangwaosipun ingkang rayi piyambak nanging krana dipun sengkuyung dening para kawula sak negari Ngamarta. Mila kamukten tuwin kabagyan ingkang sampun raosaken menika kala wau Pandhawa badhe ngucap syukur ngersaning Gusti krana ingkang sampun paring negari Ngamarta tumraping para Pandhawa. Koko Prabu, malah sedyanipun ingkang rayi Ngamarta menika sampun kula rembak kalian para kadang Werkudara Janaka tuwin menapa dene kembar ugi sampun sarujuk anggenipun Pandhawa badhe ngawontenaken pahargyan tandha syukur ing Pandhawa tumraping Hyang Mahanasa. Koko Prabu, Kresna kakangku, Werkudara piye? Apa ngendi-ngendikake mbarep iki pancen kepara nyata? Sawetara wektu kepungkur aku ditimbali karo mbarep Janaka kembar ora keri. Tumuli mbarep paring dawuh nedya nganakake pahargyan Pandhawa nggone padha bakal ngucap syukur marang pangwasaning Gusti. Dene Gusti wis paring berkah tumraping negara Ngamarta. Senadyan Ngamarta wis paribasan negara ingkang dumadi lagi wingi sore. Ewadene awit saka pangwasaning Dat Kang Murwedat, negara Ngamarta bisa mujudake sawijining negara ingkang kawulane kebaing katentreman, ora kekurangan bab apa wae, sandang pangan sarwa kecukupan. Mula ora aneh yen to akeh para kawula saka liyan praja ingkang manjing dadi kawula negara Ngamarta. Mung merga saka nggone kepengin urip tentrem, mung merga nggone saka pengin urip rukun sartora kekuranganing bab samu barangi. Mula kabagyan ingkang kaya mengkene mau bakal
diucapake syukur dening para Pandhawa katur marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Mula Kresna kakangku dhaaturi rawuh ning negara Ngamarta ingkang wigati supaya iso menehi tuntunan sarta nuntun marang para Pandhawa ngene bakal nganakake bargan Pandhawa ngene bakal nyukuri marang kahanan negara Ngamarta. Merku dara pancen mengkono. Lajeng kula nuwun sewu Yayi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa pahargan ucap syukuring para Pandhawa ingkang badhe katuraken dhateng para Jawata utaminipun dhateng Gusti Mahanasa menika kanthi tata upacara menapa menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa. Koko Prabu sampun golong gumolonging rembak sanggyaning para Pandhawa. Pandhawa ngene mabadi ngawontenaken syukur ngersaning Gusti menika kala wau kanthi ngadani sesaji Raja Suya. Mila Koko Prabu gandeng Pandhawa menika ngrumangsani dados titah ingkang cingkrang ing samukawis kutung ing budi tuwi nalar. Kula nyuwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga saged paring dawuh kedah menapa ingkang Pandhawa cawisaken lan kedah menapa ing kedah Pandhawa tindakaken para kadang sedaya mboten badhe selak. Watun maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh syarat srananipun sesaji menika kala wau menapa jagat wasisaning Bathara Wayah tur jagat Yayi bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati dupi kula tami timbalan maduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau ateges para Pandhawa ngripun ngadani sesaji Raja Suya menika sampun dirembak dening para kadang. Inggih Koko Prabu lakar kalersan mekaten. Wah Yayi sangat boten nginten babar pisan bilih madyaning perembagan datul negari Ngamarta menika badhe ngrembak perkawis Pandhawa ngripun ngawontenaken sesaji Raja Suya. Mongko miturut kabar ingkang sampun kula tami sak jagat Rat Pramudita menika dereng wonten alindra ingkang kiyat sarta sembodo ngawontenaken sesaji Raja Suya kejawi namung setunggal inggih punika Sang Prabu Sri Mahapunggung duk nalika semanten menika kemawon sampun lampah tebih tegesipun sampun puluhan taun puluhan warsa anggenipun sanata Prabu Sri Mahapunggung menika ngawontenaken sesaji Raja Suya nembe sak menika wonten alindra ingkang wantun ngraosi badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya inggih menika paduka Yayi Prabu Puntadewa. Yayi menawi tetelo menika lair trusing batin boten romo kula menika arep barbah pisang nanging kula badhe nyolohaken jiwa lan raga kula tuwin tenaganipun ing Raka ing Mandura anggen kula badhe bebantu dhateng boten repotipun kadang kula para Pandhawa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu namung semanten kula ngentosi dhateng sabdanipun Koko Prabu Indrawati menggah menapa syarat-srananipun supados para Pandhawa kedugilan saged nglampahi sesaji Raja Suya. Kresna kakangku ora usah dadak walang ati mula gage paringa dawuh apa yang kudu tak tindakake nadyan aku kudu munggah gunung medhun jurang golek syarat srana supaya sesaji Raja Suya ku bisa kasembadan aku ora bakal wegah. Koko Prabu semantun gingrahipun madukara kula nggo mboten badhe selak nadyan kadawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe suwala waton dados sarana kasembadanipun sesaji Raja Suya menika Koko Prabu Werkudara nggih Arjuna kula wonten maring adawu kula nun sewu Yayi Aji kula wonten timbalaning adawu Koko Prabu sesaji Raja Suya menika sampun dipun ngendikaken Koko Prabu Baladewa mboten sadengah nalindra ingkang saged ngawontenaken krana awratipun syarat srana sesaji Raja Suya kenging kedadipun wujudaken dening satunggiling nalindra ingkang badhe ngawontenaken sesaji menika kala wau. Koko Prabu kula aturi paring dawuh menggah menapa syaratipun punto sak kadang mboten badhe selah ingkang sepisan sesaji Raja Suya menika kedadipun sekseni brahmana cacah pitu mongko kanthi penggalih ingkang lila mboten sarana kapeksa brahmana menika kala wau dipun dawuh supados ngrepekaken kidung suci mantram rahayu rahayuning jagat supados jagat menika manggiya katentreman. Koko Prabu menawi babakan brahmana paduka prisa piyambak
biling kengrayipun Puntadewa menika kathah sumitranipun para brahmana inggih ing ngangga kalih kados dene ing lumampah wonten ing Karang Pradesan tuwin lumampah wonten ing Karang Pradusunan sesaji menika kala wau mboten nilaraken dhateng wulu wetuning bumi negari Ngamarta inggih menika pola kerpendhem pola kesimpar pola gumantung lan sak sanes-sanesipun tegesipun wulu wetu ingkang tuwuh wonten negari Ngamarta ingkang kinarya pangupa boganipun para kawula dipun klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina Ngamarta Koko Prabu menawi bab perkawis menika kula kinten ugi mboten badhe kangelan para Pandhawa ngripun dawuhaken para kawula wontene ngangka tiga sesaji Raja Suya menika kedadipun sekseni nalindra cacah 100 syukur bagi langkung wontene nalindra ingkang sekseni menika kala wau ugi mboten sarana pineksa nanging kedah lair batos ikhlas anggenipun sekseni lumadining sesaji Raja Suya inggih dene ingkang pungkasan ingkang kula nuwun sewu ingkang saben nalindra dereng saged mujudaken sesaji menika kedah wonten sesaji kurban sing kaya ngopo yen pancen kudu jagal kebo sapi biro cacahe bari ngodawu aku sagu ora usah dadak tido-tido penggali kresna kakangku apa wujuding satu kewan sing mapan ana ing alas kowe bari ngodawu aku ing bakal bebedak ana ing tengahing alas Werkudara iya dudu perkara babakan satu kewan lan satu wana ing kudu dadi kurban nanging miturut jaring para sepuh ujaring para pujangga kurbane mau dudu kok sifat kewan utawa satu wana dudu nanging sifate menungso wah kena ngopo anake saji teko dadak nganggu memateni sak pepadaning urip Koko Prabu upamiya menika syarat ingkang kedadipun wujudaken Werkudara nggih yen ngono yayi tinimbang pun kakang gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa sesaji Raja Suya ora usah dianakake ning negara Ngamarta Dimas wis cukup semene wae ora usah dirembuk Gusik barep kakangku kowe ora usah dadak bingung kowe aja penggalihmu aja kodeng perkara saji kurban iki mengko aku sing bakal mujudi Dimas nadyan siadi ingkang bakal mujudi nanging pun kakang ora bakal lila lamun kudu gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa aku sing nandang dosane aku sing bakal tumindak ora usah dadak melu-melu ora usah dadak melu tumandang karya aku sing bakal ngayahi nanging apa ya kelakon ing atas sing anake sesaji teko dadak gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa. Nuwun sewu Yayi. Dereng kemawon purna nggen kula munjuk atur, mestinipun wonten perkawis sing kedah paduka mangertosi. Ingkang kula aturaken wonten mriki sesaji kurban. Wujudipun jalma wantah menika kala wau, nuwun sewu. Menika mujudaken satunggiling titah ingkang watak angkara budi candala. Mongko nyatanipun menika sampun dados leletheking jagat ing kedah dipun sirnakaken. Nuwun sewu menawi tumrap ing ngoro ing Darawati sesaji kurban ing kedadipun wujudaken wonten ing Sajra Jasaya menika kala wau menawi kedah merjaya dhateng Nalindra utawi satriya utawi brahmana ingkang ngambekipun candala budinipun murka menika tumrap kula mboten dados sabab Yayi nuwun sewu menawi Yayi Prabu Darma Kusuma mboten kepareng ngawontenaken saji kurban mboten kersa merjaya dhateng Nalindra ingkang watak angkara budi candala mboten kersa merjaya dhateng satunggiling satriya utawi brahmana ingkang ngambekipun murka ingkang nedyangakah kae jagat tegesipun Yayi Prabu menika malah ngrembakaken watak angkara ing mekaten panjenengan malah badhe nampi dosa saking panguwasaning dat kang murung dat wah lungono sing kudu dadi kurban kuwi wujuding manungsa sing wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik wis ora iso dikandhani mongko ambeke nesta watake candala wong sing dadi kaya ngono kuwi wis dadi leletheking jagat lan kudu disingkirke saka lumahing bumi kreping langit mula bab iki ora usah melu-melu aku sing bakal tumandang karya kresna kakangku Werkudara piye
yen pancen bisa neng menungsane sing kudu tak dadekake korban. Sopo sing kudu dadi korban? Tak golekane hak patenane yen pancen kuwi pantes dadi korban ing Sajraja Soyo. Menungso ngendi sing watayang koro budine Candolo? Aku sing bakal ngilangi nyawane. Ora kudoro. Iye. Yen temeka dina iki pun Kakang durung bisa ngandhakake sabab lelakon iki isih kineker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Ya muga-muga wae Yayi. Ana lelakon ingkang bisa narbuka lan menehi pituduh sapa ingkang mantes kinarya kurbaning Sajraja Soyo. Nyuwun marang panguwasaning Gusti supaya paring pituduh ratu ngendi ingkang watak angkara Buti Candala ya kuwi ingkang kinarya kurbaning Sajraja Soyo ingkang bakal dianakake dening kadang-kadangku para Pandhawa. Werkudara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka nalindra makmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Oh, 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 oh.